Surakarta ngaturaken sugeng pepanggihan malih kaliyan kulawarga ageng kesenian daerah LPP RRI Surakarta wonten ing giaran Radio Tonel Ketoprak. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken cariyos Dredah Bumi Giring. Dene para paraga ingkang kepareng badhe nyengkuyung cariyos menika Raden Mas Gagak Bening kaparagan dening sederek Timotius Dewa Dharma SSN, Ki Lurah Secaguna kaparagan sederek Wahyu Sabto Pamungkas SSN, Ki Kertonadi utawi Ki Ageng Giring kaping 3 kaparagan dening sederek Aris Murtono SSN, Raden Mas Wono Kusumo kaparagan dening sederek Sanggita Setyaji Widyadharma SSN, Danang Sutawijaya kaparagan dening sederek Triharjanto SSN, R.A. Semangkin katindakaken sederek Fitriatris Namurti MSN, Nyai Ageng Sabina katindakaken sederek Ita Wijayanti SSN, Ki Ageng Pemanan kaparagan dening sederek Joko Sunarno Aris Purwanto, Sekar Kemuning kaparagan dening sederek Tutik Retno, Ki Juru Mertani kaparagan dening sederek Roseno Bagus Wijaya SSN, Sultan Hadiwijaya kaparagan dening sederek Ali Marsudi SSN, Kanjeng Ratu Mas Kambang katindakaken sederek Nining Wulandari SSN, Ratu Pembayun katindakaken sederek Yohana Rosinta Krismas SSN, Ki Patih Pramonco Nagara katindakaken sederek Ki Ngapi Edi, Abdi Reko Sahodaya katindakaken sederek Joko Priyono saha sederek Joko Narno. Sutradara penulis naskah saha pangeprak Ki Ngabi Edi Sulistiono SSN M Hum, asisten sutradara sederek Roseno Bagus Wijaya SSN, penata iringan sederek Sutikno AMD, penata suara sederek Warsito, kameramen sederek Dani Rahmawati so sederek Firmana Setiabuti ST, pengarah siaran sederek Topo Martatmo SSN, pengarah acara sederek Mariana Intan Dwi Putri SS, produser Ibu Dr. Anda Nini Widaningsih, koordinator KMP sederek Muhammad Arifin SPD, produser pelaksana sederek Aris Murtono SSN, Suwarawati sederek Lastri SE, sederek Supini Rahayu, so sederek Reski Ainanda Utami SSN, pangiring karawitan LPP RRI Surakarta Jangkep, so pengayom LPP Kepala LPP RRI Surakarta Bapak Bambang Dwiana Esos MM. Para miyarsa, para kadang sutresna budaya, salajengipun sumangga kula dherekaken sugeng midhangetaken kanthi sukarna ing penggalih ngantos paripurna babaring cariyos Dredah Bumi Giring. Sumangga.
Kawula nuwun Den Mas. Sarawuhipun Raden Mas Gagak Bening ing dusun Paliyan kula ngaturaken kasugengan Den Mas. Kula nuwun inggih Paman. Pikantuk pamujinipun Paman Lurah Secaguna sowan kula bagyane ring Sambekala Paman. Boten langkung taklim kula mugi katur Paman. Inggih, inggih. Kula tampi dawah sami-sami. Kados pundi kawontenanipun Keng Rama Kakang Pemanahan saha Mbak Yu Nyi Sabinah lan ugi Keng Raka Den Mas Danang. Lah inggih sami wilujeng to nggih. Nun inggih Paman. Pikantuk pamujindika Rama Ki Ageng Pemanahan dalah Ibu Kang Mas Danang lan Mbak Yu tuwin rayi-rayi ing Mataram sedaya sami seger saras Paman. Wah, syukur Den Mas. Nyuwun gunging pangapunten boten nami kula menika kadang konang. Nyumantana dhateng ingkang Rama dumeh priyagung luhur. Awon-awon kula menika nggih tasih waris Mataram lho nggih. Lho, menapa inggih to Paman? Lara-laraipun kados pundi? Ngaten. Kula menika rak putranipun Ki Ageng Karanglo ing Taji Prambanan. Kawuringana Den Mas. Leluhur kula pernah buyut Nyai Ageng Ngerang utawi Nyai Rara Kasihan. Menika rayinipun Ki Ageng Getas Pandhawa leluhuripun ingkang Rama Ki Ageng Pemanahan. Lah, arak sederek to menika. Nggih, jebul mekaten to Paman. Ateges sowan kula ing Paliyan punika lak inggih idep-idep ngraketaken balung pisah nungtumaken daging. Arenggang nggih Paman. Inggih, leres. Nanging kula nyuwun pangapunten dene panjenengan rawuh ing dusun Paliyan boten kula sugata ing pendhapi kelurahan. Malah kula dherekaken ningali tugu tapel wates kikising dusun Paliyan. Perlunipun panjenengan Den Mas Gagak Bening pirsa piyambak. Laladan Mataram ingkang sisih wetan pucuk. Nggih. Niku wewatesan kalian tlatah Giring. Sabab menapa Den Mas? Yektosipun wiwit jaman rumiyin Paliyan menika mlebet laladan Giring tlatah Gunung Kidul. Inggih Paman. Kejawi sowan kula punika dapur ngraketaken pasederekan ingkang baken kula menika kautus Rama Ki Ageng Pemanahan kinenjlentrehaken kanthi cetha dumateng panjenengan minangka lurah dusun Paliyan Paman. Bilih adhedhasar partisara ingkang dipun tapak astani Kanjeng Sultan Hadiwijaya ing Pajang sapunika dusun Paliyan sampun mlebet ing laladan Mataram Paman. Nyuwun sewu Raden. Ketingalipun badhe wonten priyagung ingkang nyaket wonten ing tugu wonten ing tapel wates. Monggo klaturi prayogaken langkung rumiyin Raden. Nggih Paman. Monggo Ki Ageng Giring. Raden Mas Warakusuma. Layak prenjake padha ganter jebul wonten tamu agung. Inggih, sarawuhipun Ki Ageng Giring lan Den Mas Wanakusuma kula ngaturaken kasugengan Ki Ageng. Yo, Lurah Secaguna. Ndak tampa pambagemu tegaku karo anakku si lanang si Wanakusuma ing tugu desa kene iki tansah tinemu rahayu. Iya. Lurahe tegaku ora ana alangan. Amung nderekke tindake Bapa Ki Ageng Giring mrene iki lurahe. Kosik to. Kok ana Kanoman Bagus iki sapa iki? Nun inggih Ki Ageng. Kula pun Gagak Bening yoganipun Bapa Ki Ageng Pemanahan ing Mataram. Oh, nggih Gagak Bening. Kang slira iku putra kapira? Nggih, kula menika panengah Ki Ageng. Pembarep Kang Mas Danang
Lajeng Mbak Yu Retno Sudarsih bojonipun tumenggung mayang njuk lajeng kula. Oh, ngono to, Gus. Gagak bening. Mampira ing Giring. Sebab aku karo ingkang Rama Dimas Pemanan ki senadyan wong liya manjing kaya sedulur Sinarawedi. Jer aku sakloron iku tunggal meguru marang Kanjeng Sunan Pandanaran ing Tembayat. Oh, mekaten. Inggih wa. Sanes wekdal merlokaken sowan ing Giring kula. Yo. Wonokusuma, Iki lho, putrane pamanmu Pemanahan iki. inggih Di. Dipun tepangaken kula putranipun Bapa Ki Ageng Giring ingkang pembajeng. Nama kula pun Wonokusuma. Oh, nggih Kang Mas. Wah, remen sanget saged tetepangan kalian panjenengan Kang Mas. Tiwas kebeneran ngene Lurahe Secaguna. Inggih, dawuh. Sakjane aku iki arep ning omahmu. Lah jebul padha nglumpuk ing tugu ates kene. Lah ya bab tugu iki kang kudu ndak tuduhke marang kowe. Yen naluri kuna makuna wiwit saka eyangku Ki Sinangjaya Ki Ageng Giring siji sing dhisik dhewe mbabati Gunung Kidul. Desa Palian iki pancen kalebu wilayah ing Giring utawa Gunung Kidul. Nggih, leres. Mula ana swara sruwing-sruwing saka ombyak ing warga yen Palian mlebu wilayah Mataram. Iki piye saktenane Lurae? Ngaten Ki Ageng. Sapangertosan kula pancen wiwit kuna, Palian menika kalebet wewengkon ing Gunung Kidul. Ananging saksampunipun Kakang Pemanahan Bebodro ing alas Mentaok lajeng kababat dados dusun Mataram. Jebul Palian menika kalebet ing Mataram. Loh, kok aneh? Kowe mau wis kandha yen Palian kuwi pancen tlatah ing Giring. Lanjut sing nglebokke dadi wilayah Mataram kuwi sapa? Ingkang lebetaken inggih Kakang Pemanahan, dedasar dawuh dalem Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Lah inggih mekaten to, Nak Mas Gagak Bening. Inggih wa. Kepara saestu pangandikanipun Ki Lurah Secaguna menika pancen dedasar partisara saking Kanjeng Sultan Pajang. Palian menika mlebet Mataram wa. Waduh. Piye to iki? Le? Wonokusuma. Nggih. Ngene lho Ki Lurah lan Dimas Gagak Bening. Sampeyan sakloron nganggo landhesan partisara saka Pajang. Aja mbok sengguh yen wong Giring ora duwe wewaton. Saiki mara gage sawangen. Tulisan ning tugu kuwi ing kono diterangake yen Palian klebu wilayah ing Giring wiwit jaman Majapahit lan dianyarke meneh ing jaman Kraton Pengging. Yen tlatah Giring iki bumi kamardikan, lungguhe Eyang Ki Gedhe Sinangjaya. Mula partisara saka Kanjeng Sultan ing Pajang iku apa aku dene wong Giring ora bisa nampa. Saiki ngene wae. Lurah Secaguna. Nggih, dos pundi? Kowe dadi lurah reh-rehanku ya wis suwe. Saiki anut kowe lan wong Palian, kowe sumedya ora manunggal karo Giring apa Mataram. Sampun gembleng tekad kula lan warga sadaya saksampunipun dusun Mataram madeg. Sik sepisan meneh tak takoni. Kowe sumedya arep manunggal karo Giring apa Mataram? Sampun dados tekad kula lan warga sedaya saksampunipun dusun Mataram madeg. Kula milih manunggal kalian Mataram Ki Ageng. Oh. Yen ngono kowe ngajak Sulaya Secaguna. Aku wis nggawa bala sagelar sepapan.
Aja ta sengguh. Aku wedi Ki Ageng. Aku ya wis disengkuyung wong-wong Mataram. Woh, lakon tak obrak-abrik desa Palian. Ulat. Den Mas Wonokusumo. Piye Lurai? Wah, kula ngeman sanget andadosaken daredah kawan para sedulur. Ngaten Den Mas. Sinasa kados pundi? Kula mboten badhe badal menapa ingkang dados dawuh kawicaksanakan Kakang Pemanahan. Lurai Soguna, tak baleni sepisan maneh. Yen kena tak elekke, bumi giring kuwi tanah merdika. Kang ora perlu asok glondong ning Mataram. Kudune kuwi lek manut kalawan ketetepane wong giring to. Kamangka ana tandha yektine, ana tandha bektine tugu iki. Ngono lho. Aning kula amung netepi wajib menawi to panjenengan Den Mas Wonokusumo mboten narimakaken monggo kula aturi pinanggih kalawan Kakang Pemanahan Kewala. Lho, kok lancang ki malah ngongkon aku sowan ning Pemanahan. Kuwi lak perkaraku, kuwi aja waton ngucap lho kowe, Secaguna. Lajeng kersanipun panjenengan dados pundi? Oh, nek ra kena tak elingke kene. Tak depani wae kene, maju. Oh, ngaten. Monggo kula ladosi, Raden. Ayo kene. Hus, hut, hus, hut, hei, saut, awas. Ayo kene. Kantong Nyat, hus, hus, hut, anda, hut, tinggal melayu. Gagak bening. Nggih, Wo. Terus pundi? Sajae iki kriwikan dadi grojogan. Yen kena ndak elingake cukup semene wae. Kowe ora usah wangkal, kowe manuta karo Ki Ageng Giring wae. Tuhan. Ngapunten, Wo. Kula menika namung dedasar partisara saking Kanjeng Sultan Pajang Kaya mangkono. Nggih. Ya, janjane isin aku mungsuh karo bocah cilik kaya kowe. Ya wis, yen kaya mangkono, saiki ditemtokake wae ana ing papan kene. Ki Ageng Giring apa Gagak Bening? Nggih, monggo, Wo. Kula ladosi, Wo. Kene kerengan durung bucik kulite wis padha mlayu gendring sang tunjang si Gagak Bening kae mau. Lah nggih mestinipun menawi Gagak Bening menika kawon mengsah panjenengan to Rama. Nanging lelampahan menika tan wurunga emprit hambuntut bedhug. Badhe dredeg ing tembenipun Rama. Lah iya to Le, Wonokusumo. Aku iki ya gumun karo si Pemanahan kuwi. Kurangane apa anggonku ngrengkuh sedulur seprana sprene kok jebul cidra karo aku. Apa dumeh wis dadi piyai praja banjur sesak ikete pamanmu Pemanahan. Ngene. Nadyan Secaguna lan Gagak Bening wis keplayu. Saiki ora perlu bali ana ing Giring. Ayo terus sowan ana ing Pajang.
Lajeng kawigatosanipun menapa Rama? Aku dhewe bakal gugat menyang Sultan Hadiwijaya. Makaten. Inggih, kula dherekaken Rama. Aduh Dimas, duh wong ayu. Mung sira kang dak tresnani. Tanedya ki gangsa remo kumantil telenging ati. Mas Lastariyo Piye Diajeng? Apa wis mantep rasamu anggone nampani tresnanipun Kakang? Duh Kang Mas, Anceles raos sing manah mireng prasetya panjenengan dalem. Sampun boten tido-tido malih kula pasrah jiwa raga kalian panjenengan. Namung Kang Mas, wonten bab ingkang kula aturaken. Sesambetan kalian anggen kula tansah nandhang lungkrah menika Kang Mas. Bab apa kuwi wong ayu? Awet anggen kula tansah srawung raket, keket kalian panjenengan. Samenika kula nggarbini Kang Mas. Diajeng semangkin bobot. Inggih, inggih Kang Mas. Diajeng syukur lamun katresnanmu lan katresnanku wis awoh pasyaning Gusti Diajeng. Menika lajeng kados pundi Kakang Mas? Wis to, aja kuwatir. Aku tanggung jawab. Aku kang bakal matur ana ngarsaning Rama Ki Ageng lan Kanjeng Ibu Diajeng. Danang, Danang. Gusti, kowe ki piye? Kok nganti dadi lelakon kaya ngene?
Ibu rak wis gawe angger-angger to, Ngger. Bocah-bocah lanang, kowe sak adi-adimu sing lanang manggon ing panti putra ngarep pendopo kono. Dene ibu lan para putri adi-adimu klebu Raden Ajeng Semangkin mapan ing keputran pepunguran kene. Lah kok kowe trutusan mrene iki ngopo? Kepiye to? Lah kados pundi malih to Ibu? Wong kula kekalih nggih sami-sami tresna. Mila menawi dalu kalian Gusti Raden Ajeng Semangkin kula dipun bekakaken jendela menika Ibu. Lah memper yang dadi mlenting kaya ngono kuwi. Hah, pripun menika Kang Mas? Sampun namung kandel mawon to. Lelakon iki rak saka luputmu dhewe to, Nyai. Nggonmu ngujo anakmu mbarep kuwi lho. Lho kok ngujo-ngujo pripun? Tiang gula mentah putra niku ora ming kewajibaning ibu to Kang Mas. Lah panjenengan nggih nderek tanggal jawab ngayomi putra. Perkarane dudu kuwi. Ananging saka nggonmu longgar karo si Danang, saba mrene ora mbok elekke. Aja sembrono lho, Nyai. He Danang, lan panjenengan Raden Ayu Semangkin. Kula wonten dawuh Rama. Inggih kados pundi wa? Kawruhana ya, Lenggahe Raden Ajeng Semangkin ana Mataram kene iki asal saka Demak Bintara, putra-putrine Kanjeng Sunan Perwata adi ngengerake ing Pajang lan dening sinuwun Sultan Hadiwijaya dititipke marang Mataram supaya tak gulawentah karo ibumu. Perlune yen dewasa arep diselir ramamu, ya ramamu Sultan Hadiwijaya kuwi. Lah ning kene malah mbok dekemi dhewe iki piye to Danang? Wurung tan wurung iki gawe dukane ramamu Sultan Hadiwijaya. Ngerti apa ora kowe iki? Lah kula tresna kalian Raden Ayu Semangkin nggih Rama. Inggih wa. Kula inggih sampun tresna kalian Kang Mas Danang. Kula mboten purun menawi dipun krama kalian Paman Sultan Hadiwijaya. Sebab Paman Sultan menika garwanipun sampun kathah sanget wa. Sampun to Ki Ageng. Mbok mboten sah angel-angelan. Wong bocah loro pun padha senenge wajibe wong tuwa niku kantun tutwuri handayani. Lho, piye to Nyai? Kok tuturi handayani iki kepiye karepmu? Danang kalian Semangkin didhawuhke mawon. Sebab Den Ayu niki pun bobot sekawan wulan lho Kang Mas. Sesuk-sesuk saya ageng damel lingsem lho Kang Mas. Inggih Rama, leres pangandikane ibu menika. Enggal kadhawuhaken kemawon Kakang Mas Danang kalian Gusti Semangkin. Mangke menawi kadenangan tanggi tepalih mindak dados rame. Rama lenggah dados pengageng ing Mataram menika tasih enggal lho Rama. Menawi dipun catur awon badhe ngusutaken asma panjenengan dalem Rama. Kowe iki ya ngapa to nduk Sekar Kemuning? Wong perawan esuk-esuk ora gawe wedang kono, malah melu-melu caturan wong tuwa ki ngapa kowe iki? Lah Rama menika lho, duka-duka seru banget. Ngantos kepireng saking pepungkuran lho Rama. Wis ben, rame ya men. Ngene lho, Nyai lan kowe Danang. Lelakon iki mengko yen dadi dukane sinuwun Pajang terus piye Nyai? Sapa sing arep nanggung jal? Wong mengaten we kok bingung lho Ki. Semangkin niku calon selire sinuwun. Kamangka Danang niku wiwit teng kandhutan kula lak sampun dipupu putra kalian sinuwun. Ngantos Danang niku diparingi tenger Danang Sutawijaya ateges sinuwun niku tresna banget kalian Danang Sutawijaya. Lah Semangkin teng Mataram mriki malah diwijeni putrane dhewe niku lak idep-idep wong tuwa ngepenake anak to Kang Mas. Nggih napa mboten? Lah, leres Bu niku. Yen Rama ajrih kalian Kanjeng Sultan, ibu mawon tindak Pajang. Mangke kula disuwunke pangestu Rama Sultan ajeng dadi nganten kalian Den Ayu Semangkin. Lah,
Napa ngoten mawon pripun? Kula tak teng Pajang sakniki. Kula pamit tigang dalu mawon sowan sinuwun teng Pajang. Nggih Ki? Kowe arep sowan Sinun Hadiwijaya. Ora kena. Loh. Ora kena. Lho lah sebabe napa? Kowe sowan sinuwun telung bengi ora iso ngrampungi perkara, mulih-mulih kowe malah meteng dhewe. Alah, pun boten sah cemburu to Kang Mas. Pun tuwa we kok. Ora. Pokoke ora. Kaya ora ngerti wateke sinuwun kae. Wong sinuwun ki tok mis ora bisa nyawang bathuk klimis. Nggih pun. Adi pemanan, Nyai Ageng, iki jane iki ana apa kok rame ning kuli pasar anyar Mataram? Ha nggih sing marai rame nggih ipe sampean niku lho. Takoni dhewe yen dijak omongan niku petentengan nganyel ketok. Wah, niki kula caos palapuran apa mboten, Wah? Wes le gagak bening, aja matur dhisik. Iki ndadak nglayoni wong tuamu padha gegeran kaya ngene. Wah, lah kula pun bacut-bencut kabeh dikamplengi tiyang giring niku Wah. Wis to nggugu pun wa. Yen kowe matur ora ngeterpi swasana bisa-bisa malah kena duka. Nggih, Wah. Gagak pening, Kula Ibu. lungguh dhisik. Bapakmu lagi bingung durung bisa mikir bab desa Palian. Mengko wae yen wis lerem tak adepne bapakmu ya. Nggih, Bu, ngestakaken dawuh. Aduh, Kakang Juru. Nuju prana sanget rawuh ndika ing Mataram. Kados pundi dene wonten lampahan ingkang rungsit kados mekaten Kakang Juru. Ki Ageng, jroning segara kena winatara lembuting banyu bisa dicawuk. Atine liyan sapa sing bakal ngerti? Senadyan garwamu Nyai Ageng mau wis semu ngresula. Yen sliramu ora gelem persajen, lah apapun Kakang ki bisa ngerti. Nggih Kakang. Momongan kula Raden Ajeng semangkin. Niki nggarbini lho Kakang Juru. Loh. Wah, lah kojurane. Lah barat sawayan ora ana sing nanduri mokal bakal tuwuh wijine. Lah nganti Kanjeng Putri Demak ngandhek kuwi sing mijeni sapa? Kula wa. Kula ingkang srawung kalian Raden Ajeng semangkin wa. Danang, Inggih kula wa. aku ora malangi awakmu srawung wanita. Dasare ya wis titi mangsa. Nanging lak ya mawas-mawas to jebeng. Raden Ajeng semangkin kuwi sapa? Panjenengane iku putri sengkerane ramamu Sultan Hadiwijaya ing Pajang. Lah saibo bakal dukane Kanjeng Sultan yen putri sengkerane mbok regeti kaya ngene iki. Ananging kula nresnani kanthi tulus wa. Perkawis dukanipun Kanjeng Rama kinten kula mboten badhe kelampahan sebab semangkin mboten kula anggih dolanan nanging badhe kula pendhet bojo. Mila gandeng samangke diajeng semangkin sampun bobot. Kula mboten badhe endho. Kula sagah tanggel jawab ngayomi Mas Ayu semangkin selawasipun wa. Heh, Danang. Kowe aja gampangke perkara ya. Darmaning ratu iku sama bedadana denda. Ngeganjar kang padha lelabuh paring pidana wong kang nandhang dosa. Ratu iku ora mawas duwe anak bojo lan sedulur. Sapa wani panguasane ratu? Cilik kapatrapan duka, gedene kapidana abot. Aja sembranan kowe. Kula mboten ajrih wa. Alit kapidana sakit agengipun kapejahan kula sagah nglampahi sauger kalian daup
Raden Ayu Semangkin wae. Weh, lah. Nganti semono tekadmu. Danang. Ya. Lah nang dalem pripun Raden Ayu? Sami Ki Juru. Kula sampun mantep sesandingan kalian Kang Mas Danang Sutawijaya. Lah niku, cobi pripun niku? Ngaten niku pripun Ki Juru? Ya wis. Ana tembung anak polah bobok pradah. Ana moganing anak ya tan wurung wong tuwa bakal nyangga samubarange to. Wis ngene wae Di. Ayo kabeh kerandah ming Mataram. Bojo lan kabeh anakmu klebu Danang lan Semangkin bareng-bareng tak larapke ana ngersane Kanjeng Sultan. Mbuh kuwi mengko dadine piye aku ya durung weruh. Saupama bakal nampa duka, ora mung kowe dhewe sak keluarga. Yen perlu ayo diadepi bareng-bareng. Wis ngono wae Di. Inggih Kakang Juru. Wis Danang, Gagak Bening kantinen kabeh hadimu. Lan panjenengan Raden Ayu Semangkin budal ing Mataram dinten menika. Kula nderek mboten Ki. Wes ora usah melu. Kowe ning omah. Pun, kula tak tunggu omah. Melu. Sing hati-hati ya, Nggen. Nggih, Bu. Atas-atas Ki. jenggelek, bar jenggelek gletak. Gulung ya entuk, gulung ya entuk ra menggletak. Iya, gulung kowe entuk kok. Ayo.
ajeng gelek bali maneh gandeng kondo iya aduh manuke apa manuk nuri amin cok ning wit trembesi sun pepuji dadi mantri lungguh koresi ngunjuk nek krungu lagon iki. Heeh. Terus kelingan nek jagong. Jagong piye? Anggere metu lang ngene iki lho sing joget iki lho. Wong do joget wong sak pirang-pirang. Cok klet. Teng gelu asar kabeh kae. Ning yo dicocoke ya mu. Hah? Manuk podang mencoke ning wit secang. Manuk podang. Mencoke ning wit secang. Mencoke nang wit secang. Manuk kutut. Hah? Mencoke nang wit serut. Ah iya bener. Manuk emprit. Manuk emprit nang gone nang gapit. Manuk emprit ning gapit apa? Lah ya padha ite to. Oh iya to ngono to. Uwit to. Ya manuk emprit mencoke ning wit. Nang wit ya itu. Ngono, manuk jalak. Manuk jalak ya nang pundak. Ora, Cumbuk. manuk jalak ora mencok. Manuk jalak lunjak-lunjak. Ngono. Kayak manuk nglunjak-lunjak. Ora. Manuke tak culke kok. Dara kuwi tak culke. Dara kuwi tak culke kok. Jare jalak kok dara. Lah kowe mau sing mbok kandhake kan manukku, lek manukku ki ning omah ki manuk dara. Oh, manuk dara. Karo dekuku ngono kae. Ning nggon tembang iki aku jengkel kok. Kok iso jengkel ngrungokke tembang kok liyane do seneng anggere ning wong digawe ana klenengane. Wis ana sing karo ya saros sing gloyorno kae. Coklita. Lah kuwi ngopo kok gloyor kabeh kuwi ora iso ngadeg. Wis kedoyonge kakean. Lah ya kuwi sing marai aku kelingan karo wong omah. Nang gletak kok kelingan karo wong omah ki lho. Angger gletak aku to, gletak sedelok jenggelek meneh, gletak sedelok kenjenggelek meneh. Ora. Kentangi terus kok. Sapa sing ngakon ki sapa? Bojoku. Tekono bojoku ora percaya. Wah. Lah ya mengurusan tange kok ya kon nekoke bojone lho. Ora tegese ngene lho. Sirku ki aku ki leren, 1 minggu ngono kuwi kan ra iso ngaso turu. Ngono kuwi iso digugah. Angger turu delok digugah kon tangi. Kon reserse. Reserse. Umbah-umbah. Ora umbah-umbah gah aku kok. Kon golek banyu ngangsu. Lah ya kuwi pancen ya wong wedok ki ya ngono kuwi. Lah iya to. Apa nek wis muni pokoke wis ora iso. Apa bojomu ngono? Alah kowe akeh tunggale. Galak ora jamak. Anggere wis muni pokoke nu gak nek sing mundur. Lah iya, apa racak-racake wong wedok ya galak ngono ya. Ayo pancen wong wedok ki ora kok galak. Anak wong turu kok ora seneng ngono lho. Lah ya wong karepe ki ya meneng kancane wong wedok ki galak. Medeni. Lah kuwi nggon medeni kuwi. Lah kuwi. Mulane sing jenenge setan-setan demit kuwi kok wong lanang rak sithik. Paling Oh, demit lanang ki mung sithik. Heeh, paling gendruwo karo tuyul. Oh, nang wedok iki akeh. Luwih medeni ya. Heeh, medeni demite. Heeh. Anak sing jenenge demite sundel bolong. Wedok lanang ja. Wedok, wong kena rambute dawa terus growong gegere. Terus anak kuntil. Hah? Kuntilanak. Ora mbiyen. Heeh, kuntilanak. Saiki wis tuwa kuntil mak. Padha wedoke kuntil mak saiki. Wong wis tuwa kok. Lah ya demit ki wedok kabeh kok. Terus mak lampir. Lah ya kuwi ya padha make, wedok kuyoan. Terus nyi pelet. Nah kuwi ya wedok. Wedok demit kok wedok kok. Wedoke ya. Wewe gombel. Wewe gombel. Heeh. Suster ngesot. Kuwi ya wedok. Wedok. Nyi blorong. Wedok. Terus Nyi Roro Kidul. Ah kuwi ya wedok. Terus kuwi demit sendang lalung. Kok iso ya wedok lho demit sendang kok. Jenenge Sri Wahyuni. Oh, kandhani kok kuwi. Kowe malah tepunge wedok. Ngerti no Karanganyar padhaane. Oh. Terus demit ki wedok kabeh. Ana sing akeh sing wedok. Si gadis jembatan Ancol, si manis jembatan Ancol. Kuwi ya wedok ya. Dadi tur luwih medeni ya. Timbang sing lanang. Lah demite lanang gur loro ya wedoke 11. Ah, sing lanang mau apa mau? Mula, hah? Sing lanang mau
Gendro karo Tuyul karo gendro. Kowe ngerti gendro ngerti? Rupane gendro. aku ora tau ketemu. Ya kaya kowe kuwi kok kandhane. Aku iki kaya gendro. Heeh. Wah, tenane lho. Heeh. Berarti ora galak ya. Oh, gak medeni. Lah iya. Nek tuyul iki klebu apa kuwi sing medeni apa klebu pesugihan kuwi? Pesugihan. Ning ora tau anu kan. Pesugihan ning ora sugih. Ya sebabnya Sak ngertiku sakmono ya nganggo cawet tok wae sene iki. Oh iya Ora ya. kok nek pamane sugih rak ya mesti ngpedah motor, mobil ngono. Rono-rono ki ya seming nganggo pampers kuwi. Lah kuwi Tuyul kuwi. jenenge Nek tuyul. ora ndek klambi. Lah Ora ndek nek klambi. nek ora nganggo klamben nganggo kain lah ya malah jenenge ora tuyul, pocongan. Oh iya iya. Lah iya, pancen jenenge tuyul ki ya ngono kae. Oh. Ndase gundul. Ndase gundul. Terus ora klamben. Heeh. Cawetan tok. Lah kuwi. Ngono kuwi. Mulane wong wedok ki luwih medeni. Lah iya, mulane wong wedok aja kon galak-galak, engko dadekke demit kuwi mau. Ah demit tok kakek wedok tok. Lah iya kuwi nek wong wedok ki kaya dadi galake kuwi. Iya. Beda wong lanang. Nek wong lanang apa? Nek wong lanang ki biasane ki ning nggon babakan kasantosan. Oh iya, gagah. Gagah. Pahlawan. Ah contone sapa ora ana? Ayo Esparman. Kuwi pahlawan. Oh iya ya. Oh, nek lanang ya Parman ya. Anu kuwi pahlawan evolusi. Jenderal Revolusi. Sudirman. Jenderal Sudirman ya lanang. Oh, kuwi ya. Ana maneh kuwi ya. Pahlawan ya. Ana maneh. Lah kuwi Di Panjaitan. Ah kuwi ya aneh, ana aneh. Terus Ana terus Suparman. Superman. Superman. Lah ya kuwi ya lanang to kuwi. Spiderman. Spiderman. Lho itu kan Spiderman barang. Lah kuwi ya Ayo Roman. Heeh. Himan. Lah kok mbok leboke karo bangsa film kartun iki lho. Lah iya. Lah ya ora apa-apa to ya wong pokoke German ki rusa. Apa ya? Lah iya kuwi mau. Ya bola Spiderman. Wong lanang ngono kuwi ta. Lah iya. Ning wong lanang ya racake ya beda kok. Wong lanang kuwi racake iki nek wis rada duwe kepinteran. Kaya aku ngono kuwi kaya aku ya, duwe kepinteran ya. Aku terus mesti biasane iso anu. Kaya aku ki lho. Iya. Aku ngerti percaya nek kowe. Engko anggere kaya awakmu kemlintine terus dadi nakale sithik. Nakal sithik. Apa nek nakal sithik? Nakal sithik ya jenenge ya anu, nek nakal sithik ki metakil. Oh iya. Dadi kaya kuwi dadi kaya metakil. Sik, aku tembung metakil kuwi anggere nganggo sithik mesti metakil, kil-kil ya. Oh iya. Nyenggol sithik. Heeh. Njawil. Tuku sithik. Heeh. Nempil. Nyolong sithik. Ngutil. Iya. Apa meneh coba? Pecah sithik. Apa kuwi? Cuwil. Oh iya ya. Bayar sithik. Nyicil. Nempel sithik. Nempel sithik. Nempel sithik iki jenenge kantil. Nek menehi mung sithik cetil kaya kowe. Iya nggih sithik cetil ya. Anak ileke anak paling cilik. Anak iki ragil. Anak kodhok. Percil. Percil. Kodhok cilik ya. Percil. Oh cilike. Buta cilik dhewe. Cakil. Kancane dhewe duwe ya kuwi. Duwe kuwi. Nek pelem cilik. Pelem cilik? Nomor 1 mau to? Heeh. Nomor 1 mau ra apa kuwi? Metakil. Nakal sithik jenenge metakil. Terus nyenggol sithik jenenge jawil. Pecah sithik. Tuku sithik jenenge nempil. Lah, terus nek cuwil sithik jenenge cuwil kuwi mau. Terus pelem cilik. Lah iya rak pertama mau to. Sing pertama kuwi nakal sithik jenenge metakil. Terus nyenggol sithik jenenge jawil. Lah tuku sithik nempil, nyolong sithik ngutil, ngapusi kancane pokil. Lah kuwi. Terus pelem cilik. Marak sing pertama mau to. Pertama kuwi lho, pertama. Yo pertama. Iling-iling. LL mau. Lah yo pertama kuwi. Lah yo nakal sithik. Metakil. Jikok sithik. Jikok sithik ngutil. Lah iya to. Terus pelem cilik kuwi apa? Lah iya kuwi, pelem cilik kuwi jenenge pentil. Nah, kuwi lho. Lastri randang to. Kono duwe pelem cilik. Ah ngono.
Lah pikiranmu tekan kono-kono ayo. Lah pentil kok iso ngeres iki piye genah ora ngeresno kok? Pentil. Lah ya pelem cilik. Pentil nggo ganti ban kuwi apa? Kepentil. Udu pentil kuwi ya? Nah, dudu. Kae pentil ya? Pentil. Oh. Lah nek le nggo dolanan bocah cilik kae. Mah, Kayak kerikil. Oh, kerikil. Wong edane. Saiki dolanan neh wae. Hah? Dolanan neh. Dolanan apa? Lah karepmu apa dolanan? Lah ya wong kene. Dolanan sok-sok ngene lho. Dolanan pelem cilik kuwi mau. Ana iki. Lah ya lek awak dhewe jago ning gone pajang iki lho. Aku iki sok-sok ki ya nek dirasak-rasakne. Oh, rasa dirasakne. Ning krasa. Pedes apa asin ngono apa? Sing jenenge wah kowe jane ora tau olah seni blas. Rasa pangrasa ning ati, ning dada, ning pikiran kuwi lho. Terus Saiki iki nuwun sewu sinuwun ki ora pati manut pangwasku lho. Panggilat kok ora pati nemenke marang kawulane. Malah saben-saben anggere ora gawe kemakmurane kuwi to, warga kuwi to. Lah ya malah anggere roh wong ana wong rada wentis apa? Kuning, Nemu giring, nemu kucing. Aduh. Lah ya wong sugih ya katut ki lho. Ratu ki kena kok. Aku ki napa mau dadi ratu kabeh tak selir kok. Wah. Alah, alah, kowe lagi neng cakruk nek mantuk. Ngono kowe wis alah lele sekak ning ngene cakruk ya leren terus mulih kok rumah samarep diselir. Ya wedi. Nek kaya ngono. Iya. Ngono. Lah ya mulane kuwi lho iki sing tak rot wong jane iki ning ngene Pajang rak ya klebune iki rak wargane iki ya ayem tentrem. Ora nek sing tukar padu. Nek jare Pak Heru kae cecengilan. Apa kuwi? Jare Pak Heru cecengilan. Oh. Yen Beling sithik lho ya cengil kuwi to. Panganan cilik cenil. Oh, gone mau baleni. Ya bar kuwi terus nek umpamane kari digatekke terus dijak bareng-bareng ngrem apa kuwi gedhekke kerajaan ora ya saya apik. Ora gelem gawe waduk telaga apa genggon. Lah mulane ku malah ngoncori sawah rumah saku angger krungu rabi meneh kuwi. Nek kudu dipikir ra to kuwi. Ora usah. Ayo gegendingan ae. Oh ngono. Ayo kowe kita wis dicepaki to iki gending iki. Dicepaki tak pangan kabeh entek wisan. Wah lah kowe ngger gasmen to apa dipangan. Iki sing ngurung. Oh ngono. Apa gendang ura, daura. Daura. Kok daura piye to? Kuwi lho, ura-ura kuwi lho. Lah ya ora ya tak diunekke kene iki meng ngrungokne. Lah iya. Mangsa Iki ora sing guling-guling ngono ta ya? Guling ya kenang ngono. Udu. Lah ya aku iki sing rada sok-sok iki jare iki jineman ngono kok. Ora eneng sing tutukane ji karo nem ya. Jineman? Heeh. Jineman ngaleng kok direncana. Lah. panusuling magut
krungu swara kaya ngene kaya umpamane ketemu lho, ketemu sing nyuara ngono kaya tak jiwit-jiwita kae. Swara kok iso lek mentul-mentul. Di bojo kok kowe njalo di. Lah men kaya kowe kok apa ya ora entuk. Kaya mbok kaya tak jiwit-jiwita. Ning ora. Suarane kok iso ngetril-ngetril iso. Nek krungu ngene iki to aku jek kalingan kaya bar mangan brambang asem kepedesen ngono kuwi. Terus ngombe kopi karo nyamekane polo kependem. Wah, nyus. Brambang asem kok ya nyamekane polo kependem ki apa ya gathuk. Lah duwene kuwi kok brambang asem ki biasane ya tempe gembus. Apa bacem kok polo kependem ki lho. Duwene kuwi. Oh lah rek ngono. Gendula, genduli, apa sida, apa ora. Lali celali. Sinden sak suaran kuwi iso nggo tuku omah loro. Cungkup kok. Oh lara jenenge malah cungkup kuburan. Ah, enek tamu gembruduk kek. Iki jero. Kamu boten tepat. Mertani. Ah, monggo. Badhe tindak pundi napa ki juru? Rak ya arep tumuju marang Pajang to. Aku ki melu seneng we tak ulati sangka kaduan mau kowe sakloron si Reka lan Daya iki padha seneng-seneng. Lah ngono kuwi rasa kaya ngono kuwi melu nganu apa rasaku ki dadi melu seneng yen nonton kowe sakloron iki seneng kabeh ngono. Ajeng melu sedih karo melu mikir kaya mikir negara sing sakniki mboten napa nggih. Rasa-rasane iki jarene iki kok ora pati gatekke kalih kawulane lho seneng-seneng ngoten ki mawon kersane. Kang Reka. Iki rak Ki Juru Mertani iki rak anu ning Mataram mbabat alas ning kono lho. Lah iki mbok menawa awake dhewe oleh-olehi to. Lah ning kono mbabat alas mbok menawa oleh-oleh. Ayo nek alas kewan-kewan ayo nek babat alas ki oleh-oleh ki yo barang-barang ning alas. Lah iya to, kethek. Kethek. Lah gelem kok dolele kethek menyakar raimu kuwi. Ora. Oleh kok kethek. Lah apa? Ya wowoan kanggone wong kuwi. Lumrah iki wowoan aja kewan-kewan. Terus digane kowe sing kaya kethek. Margane apa kewan-kewan kaya ngono mau diayomi dening negara. Nah, kuwi. Lah wowoan ning alas ki apa ayo? Ayo pirang-pirang woh ki ning alas ki jenenge alas ki jenenge wit-witan sak maneka warna ana gedang ana. Yo nek kok alas kuwi yo jambu alas.
gedang alas. Ngono-ngono kuwi lho. Lah ya tegese iki sing barang saka ngalas iki pirang-pirang wowan kuwi. Aku tak takon. Nggih, Mang. Piye kahanane kabujangganku sing ana Kraton Pajang ku sakwise tak tinggal watara setahun ya nek ora kleru. Ah nggih sakniki nggih rada sepen. Wong sing ngesuwi mboten wonten Jasembrana lho. Aku jasembrana lho. Kok ditinggal wae juru apa sepen apa ndek ben sing gawe ontran-ontran wae juru apa piye? Tegese sepi iki ora kaya jaman tak tunggoni. Ditunggoni. Siswa-siswane akeh, do runtut. Lah sakniki siswane ya wonten sing do mboten dugi, enten sing anu niku dadi nggih mboten kados menawi panjenengan lenggah wonten pasanggrahan. Pancen wis beda kahanane ya mergo ya aku ya kudu ngeturke kahanan nunggoni Ki Ageng Pemanan. Lah mriko usum napa ki? Juru. Usume wong rabi. Wah. Mula kok mundhak. Ayo lumrah to. Ayo nek dilone bar usum wong rabi dilone usum telatah lagi wae ginawe kaya ngono. Akeh-akeh ra ya wong rabi to supaya akeh kang padha nunggone ing Mataram ngono. Benten kalih mriki kok. Lah piye to? Mriki usum Jawa. Ya pancen iki lagi usum udan ngono. Lah niki badhe aku ki arep sowan sak brayatku marang Kanjeng Sinuwun ing Pajang. Oh, lho, sami wonten pundi niki? Lah kae lagi ngaso ana. Iki mau lawange ra mbok buka to. Ayo to. Isih do ning alon-alon ayo sing mesin iki ya sing jenenge wong wetok tak promo ya kene iki. Dibuka sih saiki dibuka kabeh. Monggo ki. Yo akeh toko ngeten. Sowan. Ayo wajib bali nyambut gawe. Saklo
lan muga para ngarsa Pramonconegoro tak tampa sembahmu mung tumibawa sapadha-padha ora liwat kepenak nopi lungguhmu marak ing ngarsaning ingsun ya Kakang Pramonconegoro. Nuwun inggih Kanjeng Sultan. Kados sampun boten kirang sekeca anggen kula marak ing ngarsa penjan dalem. Kawula nuwun. Garwa dalem ugi atur sembah pangabekti Kang Mas Sultan. Diajeng Ratu Kambang. Inggih Rama, kula putri dalem Ratu Pambayun ugi ngaturaken pangabekti Kanjeng Rama. Iya, garwaning sun Kanjeng Ratu lan putraku Ni Ratu Pambayun ndak tampa gawe lega-legawaning sun. Pangestuku maragake padha tampanana ya. Kula nuwun inggih sinuwun pangestu dalem kula tampi kapundi dadosa cecimat paripih sinuwun. Ya. Nuwun inggih Rama, sampun kula pundi dadosa cecimat siang ratri Rama. Iya. Kakang Pramonconegoro. Bebasan sawanira adoh sunawe perak anggung ingsun rinatgetake. Daya-daya ingsun kepengin mundhut caos palapuranira. Bab pambanguning suyasa calon daleme putraku pembarep Danang Sutawijaya. Ingkang mapan ana ing sakloring pasar Jungke. Kepiye Kakang? Maragake matura ingkang terwaca Kakang Patih. Kawula nuwun inggih sinuwun. Midherek dawuh dalem, pambanguning dalem sak pekaranganipun pinanggih lancar rancak kapara sampun meh paripurna sinuwun. Syukur yen mangkono Kakang, sebab yen wis rampung sira tak dawuhi mapak putraku si Danang Sutawijaya ing Mataram supaya enggal mapan ing dalem sakloring pasar Jungke. Kakang, samengko mesakake banget dene putraku manggon ing desa kang adoh saka Kamukten. Kamangka ya mung si Danang Sutawijaya kang ndak gegadang jumeneng ing negara Panjang Klitir keprabon ingsun lamun sira iki wis guguh Kakang. Sinuwun. Sambet kalian bab
pambanguning dalem ngabian menapa kula kepareng matur sinuwun. Ya, ingsun ilani Kakang Mancanegara nggih matur ing trewaca. Tadah duka ingkang agung dene ngantos manten anggen penyandalem ngula wisuda Kakang Pemanan sak kerandhaipun. Penyandalem badhe misuda Pangeran Pati dhateng pun Danang namung bot-botipun putra pupon sinuwun. Kamangka penyandalem ugi kagungan putra kakung Kanjeng Pangeran Benawa nadyan taksih timur menapa ing tembe sasuret panjenengan dalem tuwin kula mboten dadosaken dardah arbat warisan sinuwun. Nyambet unjuk aturipun Kakang Patih Pramancanegara, kula ugi kraos ngganjeling manah kula lho Kang Mas. Kok semanten anggenan dalem asih tresna dhateng Danang sakulawargaipun. Kepara badhe panjenengan dalem wisuda dados Pangeran Dipati Anom. Kamangka pemanahan juru mertani menapa dene Danang menika tekating sudra bebasan tiang desa kesa-kesa lho Kakang Mas. Lah menapa inggih sembada ngasta kalenggahan ingkang semanten agengipun. Nuwun sewu lho Kang Mas Sultan. Ya. Kakang Pramancanegara apa dene Diajeng Ratu Kambang memper yen kowe durung ngerti bab siningit ing penggalih ingsun. Jer pancen iki sanditama kang wit ingsun isih Jaka tumaruna durung nate tak wedharake Diajeng. Kang Mas, sanadyan jejering pawestri kula ugi kepengin mangertos sanditama menika Kang Mas. Ya Kanjeng Ratu, ngene lho. Sejatine nadyan ingsun iki tus turas ki ageng pengging ananging ingsun iki ora duwe wahyu keprabon. Dene wahyu ratu kang nyarira marang jeneng ingsun iki dapur wahyu silian Diajeng. Lho. Kowe lah kok aneh. Kok saged ngaten niku dasaripun kados pundi sinuwun? Ceritane dawa, Kakang. Cerita ingkang dawa iki mung bakal ndak jujuk wose wae Kakang lan Diajeng Ratu Kambang. Sejatine sing duwe wahyu cakraning tanah Jawa iki ora liya mung Danang Sutawijaya sak keturunane. Biyen rikala aku isih muda tumaruna necep purita meguru marang Mahaguru Ki Ageng Sela ing Karangharja. Ya ing sela nggrobokan wahyu ratu cakraning guruku ya Kyai Abdurrahman ya Kyai Ageng Sela nglakoni gentur tapa ing gubuk tengahing sawah bareng tungkap dina kang kaping 40 ndak sawang ana ndaru cumlorot saka langit ngaku wahyu cakraning rat. Aneh wahyu iki mau ora sajiwa marang Bapa Guru Ki Ageng Sela malah tumurun tumimba marang aku kang turu ngloso sak ngisoring gubuk. Mula Bapa Kyai Abdurrahman dawuh lamun Jaka tingkir ya aku iki amung kampiran wahyu kraton ananging sakbubare ingsun wahyu bakal bali ing trah Ki Ageng Sela ora liya ya si Danang Sutawijaya kapernah buyute mula ora mokal si Danang Sutawijaya kejaba bocahe bagus tur mursid ya kendel coba penggalian
ing atase bocah lagi umur 10 taun wis wani jumeneng senopati ing Jipang Panolan sembodo nyangking mustakane Harya Penangsang. Mula si Danang tak pundhut putra ing tembe bakal tak jaluki pangayoman sak anak turunku Kakang. Dene Kakang Jurumertani mendung tumuyung ing Pajang sami saknalika piyak sumisih dados pajar tetrawangan sarawuh panjenengan kekalih ing Pajang. Menapa sami rahayu wilujeng Kakang kekalih? Kula nuwun inggih Kanjeng Sultan. Labet mundi berkah pangestu panjenengan dalem. Basuki lampah kula sesarengan kalian Kakang Jurumertani tuwin putra dalem Toledanang Sutawijaya. Dalah Kanjeng Putri Raden Ajeng semangkin. Mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti sinuwun. Inggih. Nadyan kula jejering tiyang sepuh namung tutwuri dhateng Adi Pemanan. Kula ugi ngaturaken sembah sinuwun. Nggih. Inggih, Kakang Pemanan menapa dene Kakang Jurumertani, kula tampi sembah ndika namung dawuh sami-sami Kakang. Sembah kula kunjuk dhateng Rama Sultan tuwin Ibu Prameswari Ratu Kambang. Iya, Danang. Wah, saiki saya tambah dewasa, wuwuh kebagusanmu jare. Weh, lah kok njut kater mono Mataram blas ora kondur ing Pajang iki piye to? Rama lan adimu rak ya padha kangen to, Danang. Nun inggih tadah duka Rama. Karana awrat ngrencangi Bapa Ki Ageng Pemanan babat alas Mentaok. Saengga sepriki nggih dereng rampung Rama. Ya. Iya Danang, tak tampa sembahmu. Iki lho pembayun Kang Masmu kondur ing Pajang, Ger. Iya Kang Mas. Sampean ora nate ngendangi aku nang keputran ki kepiye to Kang Mas? Aku lan rai-rai dalem padha nakoke kowe lho Kang Mas. Oleh-oleh ngendi saka Mataram? Ya sing gedhe pangapuramu Diajeng. Mataram karo Pajang kuwi adoh banget. Aku ora kober ngendangi sliramu. Tur meneh sing gedhe sepuramu Diajeng Ratu Pembayun amarga kesusu dikanthi Bapa Ki Ageng Pemanan. Dadi ya aku ora kober nggawa oleh-oleh saka Mataram. Paman Sultan lan Bibi Ratu Kambang, kula ngaturaken sembah kula, Paman. Oh, iya wong ayu. Kira semangkin to iki. Inggih leres Paman Sultan. Oh, iya. Tak tampa. Pangestunipun paman wae gage tampanana ya wong ayu. Iya Nini, pangestunipun Bibi tampanana ya, Ger. Inggih Paman lan Bibi kapundi dadosa jejimat kula. Kakang Mas. Piye Diajeng? Kula menawi ningali praopanipun semangkin plek persis Kakang Sunan Prewata. Dados keronto-ronto manah kula Kakang Mas. Kemutan Kang Mas Sunan lan Mbak Yu ingkang sampun nyawargi Kang Mas. Wis to Diajeng. Aja ngeling-eling lakon kang wis kawuri to. Lakon kawuri kang wis gawe gelo. Tak jaluk jroning swasana suka iki tur lagi ana tamu. Aja nganti susah penggalihmu kaya mangkono to Diajeng. Inggih. Kang Mas nyuwun pangapunten. Kabekta trenyuh ing manah kula Kang Mas.
Iya, ora apa-apa Diajeng. Lungguhe Kang Prayoga. Bali marang Kakang Pemanahan lan Kakang Jurumertani. Rawuh ndika sagutrah tetela damel bingaing manah kula. Syukur to menawi namung mirunggan marak. Ananging mbok menawi wonten wigatos, monggo mungkinggal kawedarna Kakang. Inggih. Duh Kanjeng Sultan Hadiwijaya jimat sesembahan kula. Saderengipun kula matur sakwetahipun. Kula ndodho sewu gunging kalepatan. Inggih awit saking cubluking manah kula. Ing nguni kula tuwin ingkang Bakyu nyayageng Sabinah. Nandalem titipi prawan Sunti Raden ajeng semangkin kinen kula wentah saderengipun kapundhut mlebet ing kedaton. Ya. Nanging babar pisan boten sinedya. Bebasan merucut saking kudangan, luput saking gendongan. Jebul sak menika apa? Putri semangkin bobot sinuwun. Semangkin bobot. Piye to? Kados pundi to Kakang? Kok nganti panjenengan boten saged ngreksa tetilaranipun Kakang Mbok Ratu Kalinyamat tuwin Kang Mas Sunan Perwata menika kados pundi? Kamangka semangkin kula sengkering Mataram menika supados meguru ngelmu keputren, ngelmu tetilaranipun leluhur Sela mantasaning widodari. Kayangan nggih menika Dewi Nawangulan menapa dene Dewi Nyai Nawangsih. Supados dados putri pinunjul pangangkah saged dados tepa tuladaning putring Pajang. Lah kok dereng-dereng malah mbobot. Sampean sing mijeni. Mboten. Babar pisan mboten sinuwun. Njut sapa? Kakang Jurumertani. Waduh. Mboten. Kula mboten nderek-nderek sinuwun. Kula niku sampun sepuh. Lah ngagem Jaswadi kemawon mlorot ucul terus pun krepo sinuwun. Aja padha kumbi. Ngibarat babon bisane memeti mergo diwijeni dening jago. Terus sing mijeni semangkin niku sinten? Sinten Kakang Pemanahan? Nggih kula badhe walaka sinuwun. Ingkang mijeni putra dalem piyambak pun Danang Sutawijaya. Waduh, yo. Iki jane lakon apa ganjaran to Danang? Kok bisa-bisane kowe kuwi gawe isining wong tuwa to? Sira iku anak anungane Ndita Taruna Sun Kudang bisa ngungkulana bapa. Kowe wis tak bangunake dalem ngabeyan sakloring pasar jongke. Pangangkah dadi papanmu minangka pangeran Pati. Lah durung-durung kok kowe wis ngetengi semangkin ki kepiye Danang? Kepiye? Kanjeng Rama Sultan, monggo anggenipun paring duka Rama Sultan dhateng pun Danang. Menawi perlu kaukom gantung ing pangingringin kurung Pajang. Kula sendika nglampahi Rama. Wasipun kepareng boten kepareng kula nyuwun dhaup kalian Raden Ayu semangkin Rama. Semanten ugi kula Paman. Pejah gesang badhe nderek Kakang Danang Sutawijaya Paman.
mangko to kawula. Kowe kuwi sapa? Dene pepe sak ngisoring kowe ringin kurung. Durung nganti katimbalan. Wis delajak ngunggahi pendopo. Sapa sira iku? Amit-amit nuwun sewu Gusti Patih Pramonco. Kula tetuanipun tiyang ing tlatah Giring, nami kula pun Kertonadi, dene niki anak kula pun Wonokusuma. Duwe karep apa? Sowan ora katimbalan iki duwe karep apa kowe? Nuwun inggih badhe gugat dhateng Kanjeng Sultan bab derdah Siti Laladan ing Palian Gunung Kidul. Kanjeng Sultan kepareng matur. Wonten kawula dalem saking Laladan ing Giring Gunung Kidul. Badhe matur ing rasa penyandalem bab derdah Siti ing Giring sinuwun. Ya, tak purbane. Kawula. Bener. Sira iku Ki Ageng Giring ing Gunung Kidul. Nuwun inggih Kanjeng Sultan. Ing ngarep sira matur ana dredah bab aladanmu kuwi jlentrehe kepiye Kakih matura. Nuwun inggih Kanjeng Sultan. Laladan ing dusun Palian wiwit rumiyin leluhur kula Ki Ageng Giring setunggalan kalih mboten nate wonten perkawis. Ananging saksampunipun adi pemanahan ngelenggahi alas mentaok ingkang samangke kababat dados dusun Mataram jebul Laladan Giring Kilen ing dusun Palian menika kablengket mlebet Laladan Mataram. Bab menika ndadosaken bingungipun para kawula ing Palian satemah ndadosaken dredah lan dahuru. Mila Kanjeng Sultan, kula nyuwun pangadilan lan nyuwun lilah dalem. Mugi dusun Palian tetep dados Laladan Giring Kanjeng. Mengko dhisik. Mokal yen to kowe ora ngerti. Lakaraning Laladan kuwi sing netepake dudu Ki Ageng Giring utawa Kakang Pemanahan. Nanging ingkang netepake kuwi nata tanah Jawa kang lagi jumeneng ya jeneng ingsun Sultan Hadiwijaya. Papan ngendi wae kalebu desa Palian bisa wae tak ganjarake marang Kakang Pemanahan mlebu wewengkon ing Mataram. Tadah deduka sinuwun. Ananging wiwit leluhur jaman pengging Giring menika bumi mardika ingkang boten dipun reh dening kraton. Hus, aja cumantraka lho Giring. Gampang temen kowe ngucap yen Giring ku bumi perdikan. Sopo? Sopo kang menehi kamardikan marang wong Giring? Wonokusuma. Melu matur ta kowe. Aja mung meneng wae. Adoh-adoh tak ajak iki. Aja mung meneng wae, matur kowe. Pangapunten Rama. Lah kula kok ajrih. Kula ajrih Rama. Aja wedi. Kowe kuwi mbelani hak wewenanging para kawula Giring. Iki Rama. Punten dalem sewu, Kanjeng Sultan. Kepareng kula badhe nderek matur Kanjeng. Sapa kowe? Inggih. Kula putra pambajangipun Bapa Ki Ageng Giring kang nama Wonokusuma sinuwun. Aturipun bapa menika boten ngawur lan boten cumantraka. Nanging mawi landhesan prasasti saking leluhur kula ing Giring ingkang mapan sangajengipun pendhapi. Menapa dene serat Partisara ingkang kula bekta menika sinuwun. Wonokusuma. Yen pancen ana Partisara utawa prasasti, iku taun pira lan sapa kang napa astani lan merintahake Giring dadi bumi pertikan. Nun inggih. Partisara ingkang kula bekta menika katiti mangsa taun Surya 1512. Saking parentah panjenengan dalem ingkang jumeneng ing Pengging Witaradya
Sinuwun Sri Makurung Handayaningrat utawi Ki Ageng Pengging Sepuh paring sabdatama bilih giring dados bumi perdikan sinuwun. Mengko dhisik. Kok saya ndodro aturmu? Kowe kuwi sapa kok nyebut-nyebut asmane yangku Prabu Sri Makurung Handayaningrat? Nuwun inggih sinuwun. Sapa kowe? Bapa menika Ki Ageng Kertonadi inggih Ki Ageng Giring ingkang kaping 3. Putra saking Kitambak Baya utawi Ki Ageng Giring kaping 2. Lah Eyang Giring kalih menika putra saking Ki Ageng Sinangjaya Giring kaping 9. Lah inggih Ki Ageng Sinangjaya menika ingkang nampi sabdatama saking Prabu Simakurung Handayaningrat sinuwun. Ki Ageng Giring. Nggih, dawuh dalem sinuwun. Banjur pernah apa kok Eyang Sri Makurung paring bumi perdikan Gunung Kidul marang Ki Ageng Sinangjaya iki pernah apa? Nggih. Waleh-waleh menapa sinuwun? Sinangjaya utawi Ki Ageng Giring setunggal menika putranipun Sri Makurung Handayaningrat ingkang mijil saking Dewi Skarini ing dusun Giring sinuwun. Wolah, yen ngono sira iki sing kadangku dhewe, Kyai. Sumangga penyanyaket mriki sing gedhe pangapuramu. Ora ngira jebul sira turasing Eyang Prabu Sri Makurung Handayaningrat. Ateges sira iku tus turun ing pengging tanpa beda kaya ingsun Ki Ageng. Waduh, Kanjeng Sultan, kula mboten saged matur. Jer kula ngrumaosi namung tiyang dusun. Adoh Ratu Cerak Watu Njeng Sultan. Kula mboten wantun cumantana ing ngersa dalem. Namung tebih saking Giring kepareng nyuwun kawicaksanan panjenengan dalem murih sireping dahuru ing Giring lan Mataram sinuwun. Iya Ki Ageng. Gandeng tlatah Giring rumuhun wis didadekake bumi perdikan dening Kanjeng Eyang Prabu Sri Makurung Handayaningrat. Ingsun mung derma nglajerke wae. Nganti samengko tetep ingsun akoni dadi bumi perdikan. Waduh, matur nuwun Kanjeng Sultan. Matur nuwun. Kakang Pemanan. Dawuh dalem sinuwun. Aja gelo atimu ya Kakang, laladan ing paliyan Gunung Kidul ingsun balekake marang Ki Ageng Giring kaya sabda tamane Eyang Prabu Sri Makurung Handayaningrat. Nun inggih sinuwun. Mundi sabda dalem kula namung ndederek. Jer saktenanipun Kakang Kertonadi ing Giring menika tasih sederek tunggal guru. Sami-sami santrinipun Bapa Sunan Tembayat sinuwun. Lho. Lah kok wiwit mau kok sampean ora melu sambung perkara tapel wates ki kepiye to Kakang? Inggih. Awit
matumpa-tumpa lelampahan ingkang kula sandhang sinuwun. Ngrumaosi agengipun kalepatan kula. Ing ngarsa penjandalem bab putra dalem Danang Sutawijaya dereng paja-paja pikantuk pepajar malah kawimbuhan gugatipun Kakang Kertanadi menika. Mila lajeng jibek manah kula mboten kuwawa matur panjenengan dalem sinuwun. Kakang Kertanadi, aja kurang pangapuramu ya Kakang. Aku ora bisa matur apa-apa Kakang. Yo, di pemanan ora dadi boyo pangapa. Aku ya wis ngerti lelakon kang dumadi ing Mentaram. Bab pas seduluranku lan sliramu ora bakal owah. Mbiyen sedulur, saiki yo panggah sedulur, Di. Oh, alah. Matur nuwun ya Kakang Giring. Semono luhuring budimu. Wis Kakang Pemenan, apa dene Ki Ageng Giring kaya wis sumilak pepeteng dredah tratah Gunung Kidul marengi bungaing penggalihku awit putraku si Danang wis wani rabi. Mula laladaning Giring Gunung Kidul ingsun tetepake dadi bumi perdikan ora kareh ing Mataram. Sarta putraning ingsun Danang Sutawijaya tak dhaupake lan Raden Ayu Semangkin sinengkakake dadi pangeran pati ping Praja Pajang lan wenang nganggo sebutan Kanjeng Pangeran Senopati Ngalaga ngabehi loring pasar. Thank you.